Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, berjumpa kembali dengan Dawir di Powiryo Channel. Pada kesempatan siang hari yang berbahagia ini, tepatnya tanggal 12 April tahun 2026. Pada kesempatan siang hari ini saya akan mereview genduri dalam rangka mulai metri yang lokasinya di rumahnya Ibu Tuginem yang beralamatkan di Dusun Bidung Sari Kidul, Desa Slorok. Pada kesempatan siang hari ini beliau Ibu Tuginem mempunyai hajat, yaitu menikahkan putra putrinya yang bernama yaitu Ikvi Amelia dengan mempelai pria yang bernama Wahib dari Kecamatan Sutojayan, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Ya teman-teman, ini sebentar lagi acara ritual genduri dalam rangka mulai metri akan segera dimulai. Pada kesempatan siang hari ini akan dipandu langsung oleh Bobo kita, yaitu Bobo Wahyu Purbowaseso dari Kabupaten Blitar. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih buat teman-temanku. Jangan lupa untuk komen dan subscribe-nya channel ini agar bisa mengetahui perkembangan terbaru dari Dawir di Powiryo Channel. Nuwun sewu, kepareng aku atur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temawah kepareng matur dhateng panjenengan sedaya. Kawula kautusan dening Mbok Tuginem kapurih anggaraken kawontenanipun pirantos wilujeng. Pramila ingkang sepuh dipun suwuni sawapan tunggal kami lujeng temawah kanem. Dipun suli nyekseni anggenipun Mbok Tuginem ngedalaken rejekining pangeran. Ingkang medali saking sarinipun bumi berkahipun Mbok Sri Sedana Joko Sedana. Ingkang sampun manujud sekul suci ulam sari, sekul brok utawi sekul wono. Bujang pepetri, bujang robyong, bujang kuat, sekul golong. Pirantos padha mawa, sekul pandhawa utawi sekul punar. Sekar setaman, keleman utawi arak-arak, sekar klonyoh, soho jenang abrit petak, soho jenang sengkolo. Sedaya kala wau kangge milujengi Mbok Tuginem sakeluarganipun sedaya ingkang ningkahaken ingkang putra ingkang nami Lia pinanggih dumateng Nak Wahid diwilujengi ing dinten akad wage. Ugi tansah pinarinana kawilujengan saking Gusti Kang Maha Kuwasa, tansah pinarinana ketentramane saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Diwilujengna ing dinten akad wage ugi nyuwun tambahi pangatur dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Ananging sekul suci ulam sari hormat dumateng panjenenganipun Jenabi Rasul sagarwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali. Panjenenganipun dipun paringi sarining rasa saning guntus mugi saged kinampi wonten ngersanipun, mugi-mugi manfaatipun kangge milujengi yoga ingkang dipun nikahaken Mak Lia kang pinanggih dumateng Nak Wahid. Mugi dipun wilujengna saking Gusti Kang Maha Kuwasa utawi dipun wilujengna sak keluarga sedaya, dipun wilujengna sak kontoran sedayanipun ing wiwit dinten akad wage minanggih rahayu ing sampikala. Ugi nyuwun tambahi pangatur dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Nggih kawontenanipun sekul brok utawi sekul wono. Hormat dumateng Bapak Adam Ibu Hawa lumeberipun Banjar Siti utawi Banjar Pekarangan kang dipun broi dening Mak Tuginem utawi hormat dumateng cikal bakal dusun utawi cikal bakal tanah Jawa panjenenganipun yang ismaya Guru Jati Syekh Subagir Sunan Kalijaga. Dipun paringi hormat dumateng panjenenganipun Mbok Tuginem, mugi-mugi ketampi wonten ngersanipun, mugi-mugi Kang Maha Kuwasa saged nglebiraken ketentreman dumateng Mbok Tuginem sakeluarganipun sedaya. Tansah pinarinana rahayu ing sampikala ing dinten akad wage ugi nyuwun tambahi pangatur dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Kawontenanipun bujang pepetri
kangge mametri mbok tekinom sakeluarganipun sedaya utawi mametri nini manten kaki manten ingkang asma Nak Lia Saha pikanggih kalian Nak Wahid. Mugi-mugi ini manten kaki manten mangke tansah antuk bebrayan kang dados kaken lan inen-inen utawi ngagesang sak lami-laminipun ngantos sak anak turun pitunipun minangka wilujeng dinten akad wage ugi tansah pinaringana anggenipun amilujeng ngantos dumuginipun dinten Senin kliwon mangke tansah pinaringa tata titi tentrem bagya mulya tansah diwilujeng ing dinten akad wage dumuginipun Senin kliwon ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun nggih kawontenanipun cekul robyong kinarya kangge wilujeng inggih menika kanca-kanca rowang ingkang sami pelatih dumateng Mbok Tukinem utawi kanca-kanca rowang dumateng Mbak Lia sakontorowangipun sedaya mangke ing wiwit dinten sakmenika hingga dumugi Senin kliwon tansah manggena rahayune sambi kula tansah pinanggena ketentremanipun tansah pinanggena pepadangipun saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Mugi antuk kawilujenganipun saking Gusti Kang Maha Kuwasa nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Nggih kawontenanipun bujeng kuat kangge milujengi keluarganipun Mbok Tukinem mugi-mugi anggenipun ngayahi jejebahan amilujengi anggenipun ningkahaken ingkang putra mugi ing dinten akad wage nggo salami-laminipun ngagesangipun Mbok Tukinem sakeluarganipun sedaya ngagesangipun Lia sakeluarganipun mangke tansah panggena pepadangipun saking Gusti Kang Maha Kuwasa kanthi ngagesang kang nuju prana kangge musa lan bangsanipun tansah wilujeng ing dinten akad wage dumipun Senin kliwon ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Kawontenanipun sekul golong sak rakit kangge milujengi dinten 7 pekenan gangsal wuku 3 dasa sasi 12 ing windu sekawan ing pinuju windu sancaya ing wulan Sawal ing dinten akad wage dumipun Senin kliwon dipun wilujeng ing dinten sakmenika mugi-mugi Mbok Tukinem sakeluargane sedaya nini manten kaki manten gawe kanca lan sedaya pinanggihna sirning datning ninging cipta rasa budi lan karsanipun tansah minggaw marang ngersani Gusti Kang Maha Kuwasa ndayanana daya kekiyatane kawilujengan daya kekiyatane rejeki kang pinanggih kang linuwih saking ngersani Gusti dipun wilujeng ing dinten akad wage dumipun Senin kliwon sak lami-laminipun ngagesang ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun kawontenanipun piranti padha mara kangge milujengi sanak kadang ingkang badhe sowan wonten mriki bilih ingkang dalem dumugi wonten papan mriki pinaringa kawilujenganipun ingkang wonten mriki dumugi wonten griya tansah pinaringa kawilujenganipun saking Gusti Kang Maha Kuwasa ingkang tebih ingkang telah tansah antuk ijabah wujudipun bagas warasan tansah antuk ijabah wujudipun kawilujengan dipun wilujengana ing dinten akad wage dumipun Senin kliwon ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Kawontenanipun sekul panjemuk hormat dumateng panjenenganipun para empu kang cacah 7 rinakit kang empu cacah 3 empu Rama empu Sapa empu Yadi kinarya kangge njemukaken ini manten kaki manten mugi-mugi manten mangke saged topi naringana ngagesangipun ukuh bakoh sak lami-laminipun ngagesang pun ngantos nampi rubeda satunggal menapa tansah menawa kalis saking rubedanipun antuk ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa saged ngagesang kang gumolong manunggal cipta rasa budi lan kersane Gusti Kang Maha Kuwasa dumawahna ketentremanipun dipun wilujeng ing dinten akad wage dumipun Senin kliwon nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Kawontenanipun sekul kunar kita tasih anjemukaken sarining gegaman kang kangge miranteni wilujengan damel wilujengan mugi-mugi tansah dipun damel tiyang wonten ing dapur saged pinaringan wilujeng ingkang damel wilujengana ingkang dipun damel hingga awal hingga dumugipun purnaning atara mangke tansah wilujeng saking Gusti Kang Maha Kuwasa tansah nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Kawontenanipun sekar setaman kangge niram tuwuh
nyambung tuwuhipun swargi Bapak Nasruddin tuwuh dumateng nak Lia. Mugi-mugi nak Lia mangke ngagesangipun sageta pinaringan ngagesang kang ayom tentrem ginambaran kados ing witing rengin sak kembaran ijo royo-royo ngrembaka bebrayane ngrembaka sesrawungane ngrembaka rezekine wiwit dinten sakmenika nggo salaminipun ngagesang tansah pinaringgana tata titi tentrem bagya mulya antuk ijabe Gusti Kang Maha Kuwasa ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun ya kawontenanipun keleman utawi arak-arak hormat dumateng Jeng Nabi Sulaiman bilih ingkang damel pirantos sing kewan ingkang damel piranti wilujengan nggo pilih wonten lepatipun ingkang damel tansah pinaringana pangapura dene wonten leresipun dawahna nagesangipun kang ayom-ayom tentrem dipun wilujeng ing dinten sakmenika ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng kinat sami rawuh wonten mriki sedayanipun kawontenanipun keleman nggih mugi-mugi tansah pinaringana Banjar Siti kang geke kalenggahan mbok tikinem sak keluarganipun sedolan sak kontoranipun sedaya dipun kelemno sambi kala dikelemno saking godha rencanane tansah sinambungna gampang gansar ngagesangipun tansah wilujeng ing dinten akad wage Senin Kliwon ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng pinkan sami rawuh wonten mriki sedayanipun kawontenanipun pisang kinarya kangge taos bekti dumateng pinanipun Surya Kartika Tandra bilih pinaringana pepadange jagat gelar ing wiwit dinten sakmenika nggih sampun purnaning mangke tansah pinaringana pepadange jagat kapribaden kang sami ngayah wonten dalemipun Gota Kinem mriki tansah pinaringana wilujeng ing dinten sakmenika ing dumugi Senin Kliwon ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng pinkan sami rawuh wonten mriki sedayanipun ing mriku wonten reripih mugi-mugi mujudaken ini manten kaki manten mangke tansah ngagesang kang tata titi tentrem bagya mulya tansah pinaros manggih suka masuka tansah tinebena sambi kalanipun ing dinten sakmenika nyuwun tambahi pangestu dhateng pinkan sami rawuh wonten mriki sedayanipun kawontenanipun kupat nggo bilih wonten lepatipun Gota Kinem anggenipun nyawisi sedegahan pirantos wilujengan mugi-mugi Gusti tansah pangapura dene wonten kekaranganipun mugi Gusti tansah pinaringan jangkepi menapa ingkang dados kekiranganipun mbok tekinem sak keluargane sedaya manggihna kawilujengane saking Gusti Kang Maha Kuwasa ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng pinkan sami rawuh wonten mriki sedayanipun kawontenanipun Sekar Ponyoh kangge hormat dumateng Mbok Dewi Siti Pertimahipun ingkang damel juru ladi damel pirantos wilujengan mbok bilih anggenipun damel juru ladi kang dados bebanten kala wau mugi-mugi wonten kekiranganipun nggih Gusti tansah jangkepana dene wonten lepatipun Gusti tansah paringana pangapura dumateng Mbok Dewi Siti Pertimah khususipun ingkang wonten ing dedapuran pinaringa wilujeng ing dinten sakmenika nggih salaminipun mugi nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun kawontenanipun jeneng abrit petak kangge milujengi anggenipun salu gegrihan wilujengan salebetipun griya sanjabanipun griya wilujengan salebetipun taruh sanjabanipun taruh wilujengan salebetipun pawengkon mriki utawi sanjabanipun pawengkon mriki tansah wilujengan sak gunung cature sak kaja tandane diwilujenga sak raja gaduhanipun lan sak panentuhipun ing sak pura-purapipun Gota Kinem sak keluarganipun sedaya lan kanca lan sedaya tansah manggih wilujeng ing dinten akad wage dumugi Senin Kliwon antuk panguwasane Gusti Kang Maha Kuwasa ugi nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun ya kawontenanipun pirantos sedaya kalawan kita tasih hormat dumateng Kanjeng Nabi Ilyas saha Kanjeng Nabi Khidir. Kanjeng Nabi Ilyas ingkang pesondaratan Kanjeng Nabi Khidir ingkang rumeksa toya-toya ingkang damel ubrampen wilujengan ingkang saking sarining bumi wujud wilujengan mbok bilih medale saking rama toya atus sak panunggalanipun wonten kalepatanipun Gusti tansah pinaringana pangapura dene wonten leresipun Gusti tansah ndayanana bagas warasan kang wilujengi
wilujeng ing dinten Senin Kliwon hingga salaminipun ngagesangipun nuwun tabel pangestu dhateng Pinan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Kawontenanipun jenang Sengkala kanggo nolak beka kala. Bilih kala ingkang sampun dumawah tinolak maring ngalah ingkang dereng dumawah tansah pinarengan daya kegiatan Gusti Kang Maha Kuwasa kanthi pinarengan wilujeng mbok tinem sakalawarganipun sedaya, wilujeng nini manten kaki manten sedaya, wilujeng sakantara wangipun sedaya, wilujeng panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Semanten anggen kula paring atur ing purwa ugi purnaning atur kawula niki wau mbok pilih wonten lepatipun Gusti tansah paring pangapura dene wonten leresipun dahwana kawilujenganipun mbok tukinem sak keluarganipun sedaya. Akhiripun slamet ingkang duwe kajat, slamet to sing ngajatake, slamet to panjenengan sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Akhiripun dedonga Kang Agung, Kang Wilujeng kula sumanggaaken dumateng Bapak Nur wekdal kula sumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa hadratin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tabi'in ila musyayyin ila al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد سيد الأولين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وأهل بيتنا وذريتنا وتلاميذنا وجميعنا من أهلين ولخير ولتقوى والاستقامة والعبادة واجعلناهم من عبادك الصالحين. اللهم بارك لهما وبارك في أرزاقهما وبارك لهما في معيشاتهما وبارك لهما في ذرياتهما وبارك لهما في أولادهما. اللهم ألف بينهما كما ألفت على سيدنا آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت على سيدنا إبراهيم وزهر وألف بينهما كما ألفت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخادجة الكبرى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة هون علينا في سكرات الموت ونجاة من النار وعافية من الحساب. اللهم استجب دعانا يا الله إنك أنت سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغفر الذنوب يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المنتقمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, demikian tadi ritual genduri yang baru saja dipimpin oleh beliau Bapak Wahyu Purbowaseso dari Kabupaten Blitar, dan pembacaan doa yang dipimpin oleh beliau Bapak Nur Hasim. Kepada beliau saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Ya teman-teman, seperti yang kita saksikan bersama bahwa ritual genduri dan pembacaan doa bersama telah selesai. Dan ini selanjutnya acara yaitu pembagian sedekah atau nasi ambengan dalam rangka ritual genduri Mule Metri. Sekali lagi yang lokasinya di rumahnya beliau Ibu Tukinem yang berlokasikan di Dusun Bojong Sari Kidul, Desa Selorok. Pada kesempatan siang hari ini tepatnya tanggal 12 April tahun 2026, beliau Ibu Tukinem mempunyai hajat yaitu menikahkan putra putrinya yang bernama Ikvi Amelia dan saudara Wahib. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat dari Ibu Tukinem dikabulkan oleh Tuhan Yang Maha Esa, dan bagi mempelai berdua semoga menjadi keluarga yang guyub rukun, keluarga yang penuh kasih sayang, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Saya Dawir di Powiro Channel. Saya akhiri sekian dulu. Mohon maaf bila ada sesuatu hal yang kurang berkenan, kurang sopan. Saya akhiri, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.